golek penake tok. Aja mbok goleki senenge tok, ketoke healing-healing, dolan-dolan, kempiak-kempiu duit akeh. Kuwi delok sik rekosane lho, takono mbak-mbak sing senior-senior kuwi lho. Kaya apa ya nibo nangine, Bapak Talas biyen kaya apa, kerjane iki kaya apa ngono lho, sadurunge mereka itu seneng misal ya untuk majikan sing apik ya biyen iki kaya apa ngono lho. Anak enon yang mau jadi TKW, yang pengen jadi TKW hati-hati yo. Iki bola-bali pesenku gawe cah enon sing durung tahu kerja ning luar negeri ya bolo. Cah sing lagi lulusan sekolah lho, sekolah SMA ngono kuwi lho, biasane umur 21, 22 kuwi lho sing urung tau kerja kuwi lho. Sing nang omah gaene grudak-gruduk seneng-seneng kuwi lho. Bar ngerti kerjane ning luar negeri ketok kok penak, dolan-dolan tok. Gajine yo gede. Hati-hati lho ya, Nduk. Bolo-bolo kabeh ya. Kowe nek arep kerja ning luar negeri, pengen kerja ning luar negeri, aja mbok deloki penake sik. Kudune mbok deloki ra penake barang, ngono lho ya. Misal awakmu mlebu PT, kudune belajar tenanan. Aja awakmu aja nganu, manja. Sing biasane manja karo Pak mboke kuwi to, kudu mandiri. Ning PT kuwi ya belajar tenanan. Aja